sudah tertera di layar atas nama Bayu, Bayu. Aji Samudra. Iya. Joy. Yuk, Putra Erlaksa. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang manggu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe masuk yo Kita SMS rambah telepon malah tak mateni ora mateni mangkel aku bangga yen kepada irungmu mesti tak ciwel yo lali nganggo pret ngono barang iki Mas. Lah iya to. Ampah sekatut. Ampah sekatut. Yo masuk. Jancane kowe nang ngendi? Kelakatmu bisa jangupriani. Hatiku Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang manggu nganti lingsir srengenge ana kene aku tunggu kowe. Ketoke kok sajake kebelet sarsur-sarsur ya. Kowe apa sapa iki Mas? Aku wis kok kuncine kamar mandi. Jancane kowe nang endi? Kelakatmu bisa jangupriani.
nyiul ya. Lah iya toh Mas. Baik, terima kasih Iya, Mbak Widya sama-sama. hadir nonton lagu ada Lali Janji ini bersama teman-teman dari Putra.